terus ada di apa iki peternak iki? Pakan undak terus. Ndok saya medun, saya medun, saya medun. Cek dinyang murah, dinyang murah, timbang dinyang murah. Tak gawak nih pisan. Es. Nih, toh. Iki. Noh, noh. Eh, noh wes. Noh. Ora. Ora. Yang murah karuan ngono ae wis. Kafe iki, yo. Ora sesora mikir. Yang murah ae. Ora. Karuan lho. Mas, kabeh sak kandang to, Mas. Mosok kae iki sing okel lho. Ora gagas. Wong dinyang murah ae, Mas. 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 Wong dinyang murah biar biar eh susah ini oh aku itu gano sih gano ya cok udah contoh nih wes pas itu ada nih wes cok oh wes cok wes wes iya wes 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 orang peduli kok selamat malam, Mbak Abe. Terasa. Nen, malam-malam, Nen.